Monggo Mas. Cek cek. Sesarengan Mas sinten? Sinten? Oh Gunawan. Sande ati kang nandang seniting liyan hanyawang aku kowe lapo katresnan Imbang wong ayu tak jalo ojo seleh katresnan pantene tresno kuwi akeh pacoban. arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radiakoni Senajan donya ra bisa nampa bakal tak joko yen durung kapisah mrengkang puasa. Mas kowe sing tak sayang ra lila aku kudu kelangan Mas Budi kadeng ati donga siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula antun kula abot tresno datan kendhat saking coba tarewangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isa nyawiji. Dewata
anggun kula lampu tresno dadan kendhat saking toko Parewangi tata teki lahir tresno kang suci kasunyaton yen aku sliramu iso nyawiji dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapun tresno datang kendhat saking toko Parewangi tata teki lahir tresno kang suci kasunyaton yen to aku sliramu isih nyawiji. Ije, Ije. bater sebaripun. Sampun Mas, Oke, mboten tanduk malih. boten. Oh mboten.